kuning lor iki lor. Di sego kuning. Nah. Wis warek lek sakmono. Posisine ndek Jalan Timor. Komplit iki kuning. Nah, buka isik. Oke, apa dhisik sing dijupuk. Iki genis, deloken gawe plastik yokan tangane. Oh, resik iki. Yo. Sip bae lur, sip iki. Kayak timun. Wes ngene iki, wes ngene iki. Nggih. Belis ya ngedoline ya. Nek sendoke. Wes. Nah, iki posisine ndek Jalan Timor. Jalan Timor iki Karanglo lur, Karanglo. Iki isuk jam 5:30 wis buka. Oh. Enak lontonge sayur. Iki lontonge. Lontong sayur apa ya adune? Iki. Sayur. Nah, iki adune lontong sayur. Wah, jangan tewel iki. Nggih. Delok jangan tewel ya, Jan. Wah, mau wening jangan tewel lon. Seru tuh yang ngono kuwi, jangan tewel terus apa neh dikai. Bubuk. Kuwi bubuk apa ngono kuwi? Bubuk dele. Bubuk dele. Lah sing kuwi apa kuwi? Klopo, bumbu klopo. Bumbu klopo. Kuwi enak lontong sayure. Telur. Enak telure juga. Hei. Heeh. Endi we? Karo sapa dhewe? Yo. Yo. Iki menerima pesanan. Lontong, Pak. Gini. Yo. Wis komplit. Iki ngedoli lontong sayur. Pas enek wong tuku alhamdulillah. Nih. Lontong sayure lur. Oh iya, lontong sayure pira sakmono kuwi? Sak porsi pira lontonge? 8.000. Lontonge mung 8.000 lontong sayure lur. Iki wis warek 8.000 barange enak lur. Iki lontonge, terus mari lontong dikek apa? Santai dulu. Enak telure. Oke. Nah. Kuwi apa memang kae? Bumbu klopo. Bumbu klopo. Terus bubuk. Terus ayam suwir. Ayam suwir. Nah. Bak niki sayure. Nah. Terus sayurnya didewekne. Nggih no. Ya. Entuk video 3 menit iki. Enak iki video long iki. Jangan tewel. Masak dhewe kabeh lho iki lho. Gawe dhewe kabeh. Iki bergedel. Telur. Terus bihun. Terus iki ayam suwir. Iki sarundeng. Nah, iki sarundeng. Terus iki tewel. Yo. Terus sini ning kene. Nah, iki. Ini iki.